arek-arek kabeh, saiki aku karo Ciko nek ngarep omahe pengusaha laundry sing wis suwe nderekke ing kampung iki. Ya kabare sing duweni iki ibu-ibu tangguh jenenge Bu Erna. Ayo langsung wae sapa ngerti awakmu iso terinspirasi saka Bu Erna. Ngapunten Bu Erna. Nggih. Kula arah. Nggih. Niku rencane kula asmanipun juga. Oh, nggih. Kula nyuwun pirsa nggih. Saged monggo. Cara sedhik. Saged. Bu Erna panjenengan iki wiwit bisnis laundry saking tahun pinten nggih? Kadosnya tahun 2018, Mbak. Niku pas nomor lare nomor kalih umur 3 tahun kadosnya. Leres Bu. Leres niku sing kelas sing nomor setunggal nembe kelas tunggal nembe kelas tunggal umur kelas 5 kadosnya kelas 5 SD. Lajeng awalipun punapa mboten angel nggih ngelola bisnis niki. Nggih jenenge babat talas nggih ngoten nika kan nggih. Napa niku Bu Erna sampun pengalaman riyen nika jaman napa niku dereng ngandut sing alit kan sampun kerja teng laundryan niku dados nggih babat alas nggih ngoten nika. Nggih pun gadah pengalaman. Nggih ngoten nika mengke nek nganu rak nggih jenengan krasake. Ngapunten Bu Erna. Nggih. Terus pripun caranipun panjenengan narik pelanggan ing awal bisnis, Bu? Nomor 1 niku kepuasan pelanggan nggih. Nggih cucian kadose insyaallah nggih didamel bersih, sae, setrikaan rapi, wangi, terus poin utama niku kejujuran. Nek menawi wonten uang teng cucian niku to Mbak 2000 3000 kan bukan hak kita, niku harus dikembalikan kepada yang benar. Niku dados poin utama kepuasan pelanggan dan kejujuran. Matur nuwun sanget nggih Erna. Nggih, sami-sami. Sampun pareng inspirasi lan ngajeni kula wawancara. Nggih, mugi-mugi manfaat nggih, Mbak. Manfaat. Itu nangis sih tuh nenek. Malah kebawa tentang manfaat dunia akhirat ini. Bu Erna tuh keren ya awalnya dari rumah tangga biasa saiki jadi bos laundry. Jadi mbok menawa aku wis arep sinau nang kene yen bisa dadi pengusaha. Iya sinau bareng Bu Erna bisa mikir lagi. Ya wes arek-arek aja lali like, share, lan subscribe. Sing arep buka usaha dhewe, iki buktine ibu rumah tangga biasa iso duweni usaha sukses. Sampai ketemu maneh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.